gom cao jalan pansami taklid sedaya ing semuye benteng kangen sasampun mangkana akeh wong liyan desa manjing ing jalan tutun yen dina iki puasa dening sami aning-aning tanggaling bulan Ramadan angin wong gailang kabeh kapetangan ing sasangka itu tanda karomat Syekh Abdul Qadir uruhin tangga di bulan Ramadan barandene masih alih tur masih kunang sesepang dan kena orang tingali wonten dening nalika Syekh Abdul Qadir jaelan nalika bobot kang ibuh kang kumur sawida